Saudaraku, mari awali dengan senyuman dan jangan ada kesedihan. Kami tak ingin Anda tersenyum dalam kebohongan. Mari jalani dengan senang, karena menjalani dengan kebahagiaan dapat menarik rizki yang tak terduga. Bila teman pernah membuatmu kecewa, dan bila mantanmu pernah membuatmu merana, dan juga bila pasanganmu pernah membuatmu luka, yakinlah malam ini kami Sekar Rimba Indonesia datang dengan penuh membawa cinta. Ceritane wayang Jawi ing projongan lengkong diraja rahwana jarane gawe geger nyolong sinto anoman janjot tumandang ngalengko wis dadi kobong gede jroning Belajar dari kesalahan Rahwana, mencintai wanita yang belum bisa melupakan masa lalunya hanya akan membuat dirimu hancur dan terluka. cerita wayang So
Atur para kanca atur pambangyong dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ngrawuh wonten ing gambalan dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa bareng widodara atur para putra atur pambangyong nyuwun ing para bapak sedaya sliramu nagih janji mung tekomu kaya ora wingi-wingi aku bunga ning kepiye iki saiki aku wis entuk ganti wis ono sisi anakku sing aku
Pertama suci gawe ilahi kata sampun cekap lagu-lagu kula mbok mengawi lepat nuwun pangan semua. Maka mari kita bersama diperingati. Maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pergi. Jika tidak hormat akan dapat kodok besi. Jika tidak hormat akan dapat kodok besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sapa wong urip kang ora gelem beringati. Sapa wong urip kang ora gelem beringati. Marani rasira Muhammad Nabi yang suci. Besok yen wis mati dicomplongke ana engkani. Besok yen wis mati dicomplongke ana engkani. Kangkaran neraka salawasi ora mati. Kanggo sampun cekap kang dados atur kawula. Kanggo sampun cekap kang dados atur kawula.
Kata-kata pembuka untuk malam hari ini. Sapa wong sing gelem rekoso bakal ono boyok sing kudu dipijetno. Tapi yakinlah di setiap adalah pasti ada sesuatu yang indah. Pesanku dadi yo awakmu dhewe ciptakno kebahagiaanmu dhewe, ora usah melu-melu standar omongan lan kisah hidup wong liya. Ora kabeh omah duweni pak kalian bu, kabeh omah duweni pawon, ning ora kabeh pawon duweni bumbon sing padha. Sang Gusti tak bundo kromo. Setunggal pantun kanggo wong wedok-wedok sing rung rabi. Esuk-esuk ngombene sekoteng, nek bengi gawe kopi. Golek bojo rasah sing ganteng, sing penting royal tur gemati. Koyo aku iki. Tak iri. Terima ora? Ora terima. Ruang ketimpang metro terus dulu. Matur nuwun, mugi-mugi kanthi rodat pembuka menika saged buka